Mungkin nek aku ora mulai saka video sing iki, aku ora bakal ngrasake saiki aku gajian. Loh, hei yuyu Kakang. Piye kabar Riko padha? Apa do wis turu apa gek merem? Malah ana sing padha kaya aku lagi ngedit video mengi-mengi ngene iki. Hehehe, nek ra dicoba ndhisik kan ra bakal ngrasake nek saiki aku iso gajian walaupun gajian itu sih recehan tapi alhamdulillah. Seko ngumpulke receh-receh wis kekumpul 50.000 lumayan kena ditarik kena ngejajan ke anak-anak kan happy anak-anak hehehe. Soale menunggu MK yang tak kunjung datang ya wis kita beralih ke affiliate wae. Ternyata kalau kita tidak memulainya ya ora ono hasile. Saiki aku wis memanen hasile walaupun kayak sithik-sithik. Coba nek mbiyen 2023 aku nyerah ngonteni ra bakal tekan titik sing ngene iki. HP wis dinehi adikku. Wifi wis entuk gratisan saka kerjaan bojo. Berarti kan tinggal menghilangkan magernya, belajar cara ngedit video, voice over, karo upgrade skill ndelok-ndelok nang aplikasi ben tambah pinter. Dadi maaf ke wae video sing acak kadul soale iki sing bener-bener awalan aku mulai ngonten. Ayo semangat yuyu Kangkang, bendang gajian. Ya wis sik, suyo sun.